Ayub. Kali Pondahar ngaturaken syukur awuh Pak Camat karangan. Pepujaning ati kaya ngene wong kang nandang asmara. Monggo sekalian Ibu Bututi Sarimbit, monggo. Apa to awakku dewe do Gusti kang moho aku welasono mring wami besok kapan kasedyan daup lan wong nakodo tanpa prawu sasat sara den pepatri ngidam sari as moro. Bapak Ibu, laturin yang kecakan kami harus kamerdikan. Sekar melati aku kumbangi jamsari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal lewati enggak janji rasa dia aku mandi leng metro rinoso rasa rasan kriya ingat ojo karo ngilo jero sajagat raya kali ngono bukir lan samodra kawe eyo eya eya ora ilang mamansi aku di hati salawase ono neng jangono dolan.
isin yang lho mas jadi salah sak gotro naliko apa ya? Naliko niro ing jalu hatiku mati ora bakal lali lakai sing kene Maka diparingi selawatan nggih saged niki Pak. Monggo Pak. Monggo lanjut. Nalika nira ing jalu ati Rabbah